Aku mau ora iso nek ngono ora iso. Wong iki ya ajar kok sok cantik ra. Sok cantik, sok elegan. Wong iki biasa ae. Aku sehari-hari ya kalem. Di rumah itu aku kalem, disenggol wong lanang langsung ngoplok. Sok idih ya, Mbak. Lah aku merinding. Uang kan duwe ciri khas dhewe-dhewe. Dicoba, alah bisa karena kalah biasa. Betul, Mi. Wong usaha wedi rugi ora bakal maju. Iya betul. Wong pengen pinter ora gelem sekolah sik, ora wani gagal ora bakal sukses. Ah, betul. Dilatih dulu. Tapi Mbak Tati kok kudu terima disengeni banci. Sok jaim. Bancine nesu, bancine Yo nek nesu. bancine nesu. Dicoba sik. Apa ta? Batine nesu laganane melayu. Yuk disepoti. Surup surya. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Miming. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Canggih. Surat ketemu. Unda-undane iki lho, Pak. Pripun? Saya glowing. Lho wong jenenge jenengmu sapa, Dok? Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Mbok aja dawa-dawa to. Princess Widodari Aprilia wong wedok sing paling ayu dhewe lair bulan April. Sucipto menika susune lancik mergo ganjilan boto. Oh, cor-coran to kuwi. Sing setunggal Suzuki. Suzuki apa? Jarene susu jebul kaos kaki. Oh, mulane linggo kono tanteng-tanteng iki. Telung dino ora garing kok, Pak. Ah, kuwi nganu kukune kon ngethoki ya gini. Wong lha wong awam. Kukune weng-wengen ya, Pak. Nyon sewu. Rakip pira? Nyon mriko Mas. Oh, Nebih, Cik, nebih. Lah ngapa ta? Lah kowe ngerti kondangku apa ora? Piye? Aku ki lho simpangan karo wong lanange meteng lho. Pemene cedake. Lupa mok gelem meteng ngono rak metune becak ya iya, Pak. Heeh, becake metune mesem. Kula nika nggumun setahun jingleng serendeng lho kalian panjenengan lho, Pak. Ngapa? Cek mau rek diceritake mong nyon sewu 2 tahun setengah 3 tahun tiara ora nyambut gawe Lah terus piye? Rak ya kula seniman ning pemikiranku udah jauh ke depan. Loh, sik kowe ning kene iki pikiranmu ning Masa laris. Kuwi kula nyelengi. Dadi kanca-kanca do bingung piye iki ya Allah tiara mbok diberikan kebebasan. Aku ora geger. Tatin tak tekani kulkas wis didol ning omah. Bener, bener. Nyan dikontek nyan adol mobil. Ayu bojone Mas Kiswan, bojone Pak Dalam. Ngedol bojo. Mboten bojo kok didol ki. Niki napa-napa wis didol entek. Dadi ayu ning cahyane niku mboten sumunar. Mergo omah iki wis gusis. Kacau. Nek kula ora sombong ora takabur. Baik. Nyon sewu lho menika arep kula bocah wingi Apa sore. sih yang Mbak umukke apa? Kulkas jek utuh. Lemari jek utuh. Mas Princess Rajabrono jek utuh. Lho, ora kelong. Aku ora dodolan barang omah. Apa, Dok? Aku adol lawak. Padha wae untung. Masalah, lho masalah. Mula Ki paring Gusti Allah kok. Tekan kene iki kono ki Awak aku tak dol. ameng-ameng nyawa jarene. Ngapa? Nyambut gawe kok ameng-ameng nyawa. Lah Sebab ngapa apa? lek ket mau gur krungu sempritan lho. Wong lho kok gemait. Kabeh iki ke taman, Nduk. Maksudnya ngeten Gemahe iki lho. apa to? Tukane kemelinti ngono lho. Loh, kan yo tolok ukur. Mula nek wong nyambut gawe nek iso aja mung sak jurusan rak ngoten to, Pak. Lah kowe pirang jurusan? Lho, rak pirsa to. Jurusane kathah kok. Apa? Bogem, pasar sapi. Apa iki sekate-kate. Maksudnya iki ya bakul apa-apa. Nyon saya kaya aku ya, mungkin 10 tahun yang akan datang wajahku sudah tidak secantik ini. Allah, Allah. Wong nanggap mbok menawa wis kita harus menyadari bahwa roda itu berputar gitu betul tak Pak? Loh, ning aku pinter, dadi tak celengi sok tak nggo bakul sayur keliling.
apa bakul plembungan keliling. Iya. Lah, blantik wedhusmu? Blantik wedhus yo aku nek artis yo wegah no gatel-gatel aku. Iki mau do dipoyok ingin iki Mimin ki bintang tamu papan atas kok tangane gudiken ora do mudeng. Iki perawatan suntik putih nglodoki. Suntik putih kok obatnya salep 88 to, Lek. Ora wong loro ki lho, sak rombongan kok bedane akeh men. Betenipun. Betene ngen pundi? Ngen napa-napa. Kaya undang-undangane Apri to. Nggih. Apri ki ayu wajahe. Hmm. Ya ta? Pasuryan P iki pasuryane mencara. Ya ta? Terus apa nek? R to Nggih. ragane body. R. Terus I. Idolane akeh banget. Matur sudah nuwun, Pak. Mimin bocah wingi sore saiki seniore. Mimin. Mimin. Mi iki mirip wong lanang. Lho, berarti wong wedok perkosa. Lho lah ya. Wong wedok perwira perkosa. Ora yen mirip wong lanang berarti kowe iki wong Wong wedok. wedok. Lho bener. Min kuwi saka kalimat minus. Minus ki minus mungsuh, kancamu akeh. Nah, lho, ngene iki lho. Minus mungsuh. Mergo mungsuh siji kokean sedulur 1000 paribasan kurang. Matur nuwun, Pak. Burung rampung. Kok ndemok rating iki? Rasokan. Sajake iki model anyar, Mas. Model. Handreme ning kene. Mak jelok ngono ya, Pak ya. Mobil metik handreme ning dodo. Niku ora sing jenengan medharke Mimin. Mimin. Lah nek Sukimin? Sukimin. Suki sugih kanca. Lah, Kini dadi idolanya penonton wayang. Matur nuwun yo. Allah. Min, sikilmu kok jeber, Min. Lah, iki rada pirsa. Iki trek nonton sambil madu iki sikil keraton. Angel lho wong wedok ukurane sikil 48 iki. Biasanya 37, 38. Angel lho wong sikil keraton, Mbak. Iki sikil keraton, Pak. Dia mempunyai tanggung jawab yang besar. Kaya ngoten kok sikil keraton. Sikil manol iya nek kuwi. Wong sikil gedhe iki ora kraton-kratonan, kuwi sikil anti selit. Kok anti selet? Kowe lewat nggon blethokan ora kepleset soalnya nyangkrap. Lho, kuwi karo nggo naleni langganan-langganan ku lho ben aja mlayu ngene. Nek Pak, kula niku begini iki ya bingung lho, Pak. Gak apa-apa, Min. Kula rak lindhawi nggih dereng dangu sekitar sebulan yang lalu. Betul. Nggih to, mugi nenggo wekdal to. Bu Anis menika ndhawuhi, "Lah pripun kula wong pambudi pun wonten Pak Gareng Semarang napa kula terus ajeng napa ten mriku?" Mboten, niki pancen panyuwunan. Betul. Nyang sedayu tuku petis. Apa kuwi? Jaluke bintang tamu ayu ning sing nggih linggis. Mosok linggis. Kuwi iki kudu linggis to, Le. Napa? Pertandake kowe wong sabar. Napa? Ususe ngantek gedawan. Wah, usus gedawan kok ngono kok usus. Sabar kok. Aku kok ora nyandak sing mbok rembug Aku ora. Mengke kula fotoke tak kirim. Wong ki jane ora lingkir ning sedayu tuku karak. Napa? Garuan, Lek, garuan. Hop. Ambulan. Oh, walah mak teratap lho, Pak. Ngawur. Aku melu kaget. Aku ya iya. Kula iki biasa rino ngoten niku. Lah aku ki melu kaget, aku yo melu mlayu lho dikira langganamu. Kok digaruk-digaruk kabeh. Kula ki masih ngeten lho. Kula iki karo paribasan karo Bang Plecet ora wedi lho kula. Lah, Karo terus? dep kolektor ora wedi nek karo sempritan karo sirine kok kula langsung merinding nggih kula niku. Lah, Dadi kaya kelingan gawean lawas. Lah pokoke ning pasar kono sing dodol sempritan bacon kabeh kono. Wong karo jangan begitu. Semua tuh ada waktunya. Kalau tidak waktunya operasi ya ora operasi. Tapi traumatiknya masih bertahun-tahun. Alah. Aku Masih traumatik. Aku yang ngono ki ora gemes ki ora. Masih trauma. Aku trauma. Aku malah gila itu. Piye, Tro? Ah, wis. Meneng. Meneng. Dagelan Pak. gini. Nangis Mantenane jejeli gampang, apa-apa. Pak. Biasanya dijeruk lho. Napa? Sosis. Gedang. Ora ono gedang. Wono. Orisa sangu. Ya, Kok nanti senenganmu. sangu gedang terus. Anggo Subasita nek dahar iki. Nah, Yen kuwi kecilikan kanggo
Kagune Mimin kecilan biasane bogole gedang ya. Alhamdulillah alamin vitamin C. Vitamin C, kuwi ya vitamin C. Nambah imun ya lek ya. Gedang ki digeget nek bar madang. Leres ta, Pak? Ora. Lah sing leres Digeget neng gon sing ora padang. gaweanmu. Kesindir kowe. Apa lah kowe? Ya aja terus nesu. Aku tidak merasa tersindir. Heeh. Semua orang punya cerita hidupnya masing-masing. Betul, Min. Apa Pak Gareng ini langsung jadi gareng kondang? Proses. Ya. Apa ya Mimin langsung jadi bintang tamu 10 yuta? Ora. Urung langsung toh. Lho. Dhisik ra ya tetek ngomben 7.000 toh. Lho boloku ya ning kene iki kok banget ngene lho. Dhisik. Lho, semua itu berproses. Ning srawuhe karo sapa, kumpule karo sapa, paribasan raktang sithik di ilmu agama dadi duwe rasa wedi. Banyak teman, banyak rezeki. Saya ditata diri pribadi. Nggih. Dadi beda lho Mimin iki karo 10 tahun kepungkur beda. Saiki kowe 10 ya, Nduk. 10 juta kalau saat ini minim. 10 juta minim karo diculek matane apa ora? Diculek mata. Mosok seniman itu jangan pasang tarif. Biarkan yang menghargai itu para sutrisno budaya. Kula nggih mboten ngarani, Pak. Nah, Mung biasane Kaya aku lho lek. apa? Kula dikon mayang ya wis pira-pira manut. Lah Ya iya gitu prasa ngarani. bener no. Dune iki ngono kuwi. Biasane ki omong Nggo ngopo-opo njaluk dhuwur. entuk bayaran ki yo bengi iki. Oleh biasane ora. Biasane mung disikoke saka kotak amal tok dhewe. Kowe ya. Ya tak belani. Ah belane kok kejloke. Iki Mbak, iki ada iki centak buka ning aku ora ngiliki isine apa. Njenengan sewu monggo bapake. Pake Semarang. Iki kanggo Mbak Apri, Mbak Mimin. Pak Gareng ora. Oh, Aku ya dudu hake rawani. Dudu hake. Nek dalang kan hak. Heeh. Iya engko nek isine nyuwun lagu. Saking Bunda Haryani nyuwun podang kuning pakai bawa, caping gunung pakai bawa, dijenglengke Mbak Mimin ngreok. Nah, Jos iki. Nyidam Sari untuk Mbak Mimin dan Mbak Apri. Betul, wis. iki dasare tak gawake pengendang reyok. Ndi Well, lah kae pengendang saka kulon. ora apik gawe-gaweke wong tuwa. Wacine mandek ora mandek ngono. Lah nek urung kerep mandek. Kanca-kanca iki nek urung mandek emoh, nek urung tak kedepi. Aku jane luwih seneng dikendangi karo iki lho apa suster iki lho. So, Mantri kok. mantri. ya mantri karo suster iki kerjane padha ning rumah sakit kok. Menika cas bebinga 600.000-nya disarati sik, Lek. Ya, alhamdulillah tukon bobok tukon pilih selaris. Pajak 40%. Ora bakal metu wis kena Alteco. Kok Alteco to, Pak? Lah wis mbok keletke ning Brakas. Mboten niku mbok saronon maksudnya kan menis wong wedok iki nek iso dadi daringan ora dintekke pisan ngoten lho. Betul ora boros. Lah nggih. Kita wanita yang kersanipun tidak wonten mriki. Lah Ya. Ibu Bendahara sinten Enggak, monggo. Bendahara Bu Tatin. Diaturke pamundutan Bu Haryani rumiyin nggih. Monggo, mengke sanesipun menyusul. Podang kuning. Podang kuning nggih, Pak. Ya kono podang kuning ning nyamping parang. Kae sampur kuning, apal ta? Aku agak sing gendari Pak Digeter iki seneng aku. Nggih, wah lha niku bapak guru ya, Pak. Heeh. Kula sambat-sambat lakon nggih kali Pak Geter. Nggih. Oh, penggenter gempa bumi geter. Nadyan wujud temong peksi. Lho iki lho sapa wonge yen kepethuk ning dalan lho. Hah? Wis ngertine yo wedok. Wah. Lah kowe kepencot asline. Kaya ngene iki wis ndang cetek wis dadi yen iki lak sing dadak digagapi barang iki. Nek kalih kula dirambang banyu kok, Pak. Lho kok dirambang banyu? Saking rapete jek virgin kok ya. Virgin itu toko roti iki. Halus manis marak ati
pancen suaramu asli yo ngene iki. Asli, Pak. Asli ya ora digawe-gawe to. Mboten. Berarti gede cilike ya wis pas. Isoe muni gede nek ming muni ndok. Oh, Ndok. Piye lek ndoke? Ndok. le medhok lho. Ndok godhok ngono ki ndok. Oh, tapi wis wong wis terkecoh. Iki dereng Mbak Yune lho, Mbak Yune saya Rasa diumumke to Pri nek jenenge guru ki mesti luwih pinter timbang murid. Aja diumumke wong Mimin ki dudu WC. Dan WC umum ya Min ya. Maksudnya rasa diceritake kualitas tetaplah kualitas, berlian tetaplah berlian walaupun neng nggon sampah. Lho ngono lho. Oh. Walaupun neng lendut nek berlian yo tetep berlian. Yo ngene wae, aku ora ngundangke ning piye buktekno. Apa ya kowe iso semua itu butuh pembuktian. Kudu sidem permanem. Oh, yen ngono kene, yen ngono Pak polisi tak koni nyegat kono wae. Dan kene ora riwari truk. Monggo HP disiapkan biar tahu kualitas vokal saya yang maksimal. Oh, tak kira gue bandem kowe. Oh, iya. Oh. Kok malah baungan toh, Pak? Aku ki seneng to lho, keloro-loro seneng aku ki ternyo. Mbok ya diapresiasi sik ngoten lho. Yo, tepuk tangan untuk Mimin, tepuk tangan untuk Mimin biar semangat. Ya. Mbak ditata telake iki ditata sik. Telake digejlok sik ye. Ngene. Mang bedil niki Pak Polisi. Mula aja golek sing nom sing tuwek wae, pokok wis. Pak iki lelagon yo, Pak. Lelagon. Oh, tak kira sabar. Aku yang rumangsa nek gak sulung-luntung ditutut katut yang rumangsani. Mula Sing katut iki apane? Masa aduh. Ngisen-ngisen ki suarane. Kamangka iki di streaming oke lho, Mbak. akeh lho, channel akeh. Channel Dalang Seno, channel Bolo Seno, Ajek Mantri, PWKS Jabodetabek, Nembangmu Jogja Live. Iki Rumangsa dipresani wong oke. rumangsa panjenengan nek kula ki mirang-mirangke pagelaran dalu menika. Lah, Suara sing- kula bosok ngoten. Ah, lah piye? Remuk. Oh. Basa ra gelem kok remuk. Ayo dicoto sing apik, semangat. Ngapi? Loh, apa-apa ki nek kualitasnya tinggi, baru ambil nafas saja sudah mendapat apresiat yang luar biasa. Lho gitu, agak jikok nafas lho, urung sida nyuara. Ah, karepmu Min. Pirange pede kok. Go kayak geles raden polisi. Enggak, Go. Goleki. golek Iki sing salah iki kalau menjenguk lek. Goleki si podang jenah. Ini yo apik lho. Apa mergo faktor menopause niku ya kula ya ngaten. Sapa? Kula menopause. jare gak iki bar flek kok wis menopause piye lho iki. Aku mbuh kok ora Kowe iki ra menopause, kowe iki ngerak. kok ngerak kaya kok busi. Kayak intip gerak. Kok menopause? Kula marahi ngono lho kok kan mangan tape ketan lho dadi rahimku kan kering banget dadi. Lho aja mangan tape ketan mangan no bakule wae. Wedan iki. Mas teng ngene lho, wong wedok ki nek dahar kae enak. Ning yo jangan berlebihan. Betul. Lah, kae iki aku sok tuku mas-masan oke. Ning yo aja kabeh dienggo sak perangan disimpen. Betul. Kae ayu ning aja kemayu. Kae pinter ning aja keminter. Kae sugih ning aja semugih. Lho kula ya ngoten. Heeh, piye. Lah mas kula ora tak kualitasku ora tak sokke glogok. Sithik-sithik men dekne maju, men ada tingkat estafet. Ku nek pinter aku ayu, aku sugih, aku mumpuni aku kowe mangan apa? Mangan sego. Aduh. Kula ora makan pola. Kapok arep Syukur. matake kok wong tuwa. Tenan lho iki anggere kowe mabuk tiba lakone wayang diganti geblake Mimin. Langsung. Kok geblake? Lah kuwi geblak ngono polah ku saking Saking excited ngoten lho. Apa? Excited, expressive. Oh iya wis. Segresi. Ayo kowe pri. Tutuk Sak karepmu. Iba bunga hatiku
ana teorine to, Nduk. Pripun? Kok iso swara cilik gedhe iki ana teorine. Wonten. Piye? Nek nyuwanten cilik niku sikile ngeten iki, Pak. Oh, ngene. Dadi tole dikempit. Kok bledos. Kok bledos. Iya lho, bener lho. Ngene iki ora hati-hati iso matus. Lah plendungan apa piye? Oh, angger cilik ngene dilar. Nyuara lanang ngoten nggih digarke. Heeh. Nyobi digarke nggih. Iya. Kok nek kurang kok ngajarane ya, Le? Oh iya. Nyanding bisa Kurang kok Le? nyanding bisa dadi kuncine iki tangane karo dekek mriki. Oh, lha iki apa sebabe iki kok dadak ning kene? Tole ora rewel. Nek rewel bareng ra ya kudu disape. Ya apa dikei fresh care? Pak. Kok fresh care ki ya? Nek tole masuk angin utawa awake semlenget kok fresh care. Iki rewel. Rewel kok menawa awake lara fresh care nak bubuk manis. Dadi tangane teng mriki. Kene. Ngene talek malek. Kene. Ya. Aja nengah lho. Ya. Udah golek kancane. nyanding bisa Iya, Le. Cilik. Beda. Dan Lanang. di Beda. Dap. Lanang. Iki angger nembang ping 3 lagu ngene dungkap pingkop iso hernia lho. Gako. Tapi itu kelebihan kamu. Nah, nggih. Belum tentu orang lain bisa seperti kamu suaranya gede cilik ngono kuwi. Aku Angel. yang angel, Mas. wong siji sak donya mingan sesa Iya, wong toh? loro ndeng lha iki lho Wong ora apa ning ditutuk apa ki? Podang Puding konang. sik Oh, podang kuning kok puding kunang. ya monggo Iki anggarane terkliwat kok ngawas Kak Dewi iki po niteni jaman dhisik ya, Le. Ya ora pri mosok ya 10-an taun cek kelingan Pak. sik kelingan nggo rasa aku sik biyen-biyen yo kelingan Ngono kuwi sedih. Awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang kabeh pikiranku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi Liya kalian
iki ora ngobake wayang aku Pak Gareng. Napa Mas? Lah kula iki penggemar jenengan ya. Alah wong joget ge sak pola-polae waton pas kalih Wong Rama. teka nika Bupras nika kula ki anggere joget wis. Sing tak karepku sing tak embo ya Pak Gareng. Lho yen kepengin kaya aku ya pupuran putih sih. Lah ampun. Lho wong ki jiwane saka kene kok. Lah nggih wah jane Pak Gareng iki senadyan wis sepuh. Jos tenan stamina. Pokoke selama masih diiringi gamelan mbok model piye tak lakoni ning liyane gamelan angkat tangan aku. Aku konsentrasiku karo sing ngendang tok iki mau. Sing pundi? Sing ngendang Jaipong. Jaipong. Bareng karo Apri karo Mimin yo jer ngeleki duae kowe. Ngelak. Jalumi apa piye? Niki wae tesih rancu lho, Pak. Rancune. Nek Pak Gareng kualitas jogete pancen luar biasa, wis Terus? karakter Karakter, Gareng. jos. Lah nek Apri wae kan ya ru maksimal ning joget Apri niku wae. Oh iya ta? Lah iki iso pilah lho sing apik iki Mimin apa Apri to. Lah iku kudu dipilah. Oh, clear. Yo. Kok darani? Lho kok munggah kabeh. Sapa sih? Monggo siji. Kowe siji nek Aku kono. sih. Nah, Ayo joget ke India. Loh, India kok ada. Lah was. Oh iya iya. Oke, India. lah coba sik kowe mungkin to Pak mes dibedake lho. Men senior sing menilai bocah wingi sore Betul. kewanen. Kowe pancen wis ora iso beda tak ayakane. Ayo. Ayo. Cimalakaci. Cakila, cakila, cakila. Cakila, cakila, cakila. Cakila, cakila, cakila. Cakila, cakila, cakila. Loh, iya kok nggo tok-tok jelong. Iki adine. Iki aku tak Dadi men pilah endi Mimin di Apri. aku pokoke bengi iki babonke kowe. Lah, babonke kowe. Lah, iya. Buktekke. Wis babonke ora jagokke ning Bocah babon. iki sore adol wani mewat Oh, Melewat, kemelewat. Bocah iki sore. Mimin kok dilawan. kelodok wani kirang duga. Iya. Ayo Mas, kaki Mas. Ketok glen Mas. Loh, Anu, yo anu India. Ya kok kena. India lah. Ser. Aduh. 5.000. Aduh. Gawa kloso. Aduh. Duh. Duh. Aduh. Ayo toh Pak, Apa? gua batang. Kok dadak mangap-mangap ki Iki saran wong tua ya. Saran wong tua. Sok meneh yen arep joget ini dikencengi sih. Kenapa? Iki mau suarane krupyuk. Mau suarane kaya gebol baju sak plastik. Wah. Jane kabeh apik. Apik ning ciri khasnya masing-masing. Betul, ciri khas jangan sampai dihapus. Nggih. Yen ra ngono dudu Mimin, yen ra ngono dudu Apri. Nah, wis ana porsine dhewe-dhewe le. Ah, ngono. Pak. Sik, iki ket mau nyawang sing wong sing apa ora genah ngene iki dadi Buyar. buyar aku. Lah jadi tanding karo sapa? Mbok golek sing jelas-jelas genah lho. Lah iki sinara wedine Mbak Mimin, Sapa? Mbak Tatih no. Nah, Ayo Tin. sing genah. Lah, iki tombok bentor ya iki aku. Tombok bentor, becak motor. Heeh. Iki yen iki warasan gelem yen karo kowe kan kudu mendem sik. Ayo. Betul. Ayo disepoti bali kanca-kanca. Sabar ya. Kowe joget apa? Ciri khas Bali itu energik dan meripat kocak mondar-mandir. Kocak Kuwi mondar-mandir. mau ora joget Bali, kuwi mau wong baraup. Kok baraut? Baraup terus gebes ini. Kuwi joget malah kaya calon arang. Kreativitas. Tari itu kan enggak monoton. Nek monoton ra ya juara itu. Luarai yo. Kreativitas. Saya Tatin. Kene nduk sayang. Nah, penari India yang asli iki. Ini penari dia. Coba Wir, penyanyi apa? Ngapa rasa? Lho piye to?
Ya sekali-kali manut aku to, Tin. Enggak mau. Pengendali iki aku. Keadilan sosial bagi seluruh penghuni Indonesia. panggung. Nah, Penghuni panggung yang siji iki wis bali ya kowe bali, aja tekan Banyuwangi mulih. Bali. Maksudnya ini biasanya ini kan gur konco toh. Saiki dadi dalangnya aku ketoke ya ora percaya ngono lho. Loh, aku saiki kanca, aku gur sinden. Iya tah. Maksud lo? menghargai dia komandan. Nah, ngono lho, Tin. Ya kok sekali guna yo, jopo turutono timbangane engko mutung udo gulung piye. Lah rekoso to kowe? Rekoso tanggung jawab. Karung. Ayo, Tin. Bali iki pira wene to? Udu Bali sing dikarepke. India mau. India. Oh ya. Tatine wingi bar saka India. Yo, kowe rung joget wis cerete wis metu. Ayo. Wah, iki nyemoni iki jane iki. Walah. Dadi kowe dianggep jin. Kok jin? Digosok cerete metu kowe ngono lho. Matur nuwun, Mas. Budi banget, Jin. Ayo, Wir. Yo, India mau. Iya, joget India no. Harus profesional no. Profesional. Oh, to Ranto. Wong iki sing profesional. Kowe Kowe sing lho, sik ya kuwi sing diarepi. Sing kendang jepong Ranto. Jenenge Dudu Ranto. Ngawur. Sapa ta jenenge? Sok ganti-ganti jeneng Kliwir. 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 Oh, Roto. Oh, ya wis, ayo Pir. Wir. Yo. Aku terus terang ra iso joget lho. Ya dicoba sih kok Terus terang ki dudu wae sinden, terus terang ki wae Philip, terus terang Philip terang terus. Terus aku piye ngomong apa? Ya India. Joget ora ngomong, nek ngomong ora jedak kowe ngomong dia. Ayo, Tin. Ini ya Tin Lestari. Ini lho. Nehi. Piye ta carane piye? Aja, Mbak. Bokonge aja takon megol. Lah terus Nggo ana pitung belitung. Puting beliau. Nah, kuwi. Yo ben kok padha kowe anggere iso goyang kaya ngono, sesuk tak jak ning tempat rekreasi. Enggak, aku mau ra iso nek ngono ra iso. Wong ya ajar kok sok cantik. Sok cantik, sok elegan. Wong biasa ya, aku sehari-hari ya kalem. Di rumah itu aku kalem, disenggol wong lanang langsung ngoplok. Sok idih ya, Mbak. Lah aku merinding, tapi manakala di panggung kita itu pemain watak. Betul. Nang panggung sok cantik, aku ra iso. Seneni. Kowe ora ngerti iki sing dodol sate kere ning Bringharjo ya iki. Uang kan duwe ciri khas dhewe-dhewe. Dicoba, alah bisa karena kalah biasa. Betul, Mi. Wong usaha wedi rugi ora bakal maju. Iya betul. Wong pengen pinter ora gelem sekolah sik, ora wani gagal ora bakal sukses. Betul. Dilatih dulu. Tapi Mbak Tati kok kur terima disengeni banci. Sok jaim. Bancine nesu, bancine Yo, nesu. bancine nesu. Dicoba sik. Apa ta? Batine nesu langganane Melayu. Maksudnya dicoba dulu. Oh, iya. Barang ketok kok wis ngomong ra iso lho. Ayo bar kowe Dicoba joget dulu. mengko ganti Eka joget. Eka sapa? Ayo bis Eka. Joget yo bubar. Kok Tak bisa kira ki Mbak Eka kebumen Nek apa aku ngobrol. sampe aku dikuget kok. Bisa Eka kok joget. Ayo. Ayo Pir. Ser. Ini dia Tati Lestari. Oke. Iya. Ayo, Tin. Jos. Kaya bojomu nek karaoke nang hiperbox kae lho. Kowe nek joget yo ngono kuwi. Wes ngono wae ya Mas Kiswan. Ya wis aku terima. Iki Tin diwaca. Iki tak buka ning ya ora tak long-long isine ora tak pamit tak waca. Jual mahal kok. Sok pisan. sok jaim, Sok eksklusif. Nah, Sing marake dadi akeh ya ngene iki. sok artis. Maksudnya dadi akeh. Betul. Lah goyang separo tok wis iki. Wis rampung. Hakene kemut-kemut. Godhong kates iso gawe lega. Nah, Goreng peteng. Ayo. Aku ya wis gawe lego lho sithik. Yo Tin. Ayu rasa baene wis sapa. Ayune kan pasang susu. Lah, kowe jane mah susuke mbok bawono kok. Bu Anis besok nggak usah dijadikan sama ini dong. Napa? Derajatmu apa kok perintah ngatur. ngatur. Bu Anis Kok kowe sing ngatur duwe Bu hak. Bu Anis sing ngurusi. Berarti Bocah. ngene wae berarti sesuk nek bintang tamu nek Kak Mimin aku rasa melu nyindir. Ojo mangkat sajeke. Bu Anis. Perintah atur. Rezeki Gusti Allah sing ngatur. Betul. Ojo mangkat. Ya mati dalanmu dhewe. Ah.
Bu Anis timbangane kowe milih Mimin wong ki sing dienggo tumbal kene. Kowe tak belani. Sia-sia lho Pak. Wes. Apa nyegati rezeki wong sesuk ora semangat aja nganggo kuwi mateni rezekine kanca. Aku ora mateni lho, menyarankan Siapa yang mempermudah jalan rezeki orang lain dia juga akan dipermudah. Sing sapa sing nutupi rezekine kancane sedulur yo akan dipersulit. Nah, kanca Hukum agama iki sono kaya ngono. rezekine kanca kok mbok pateni ya mbok wonge sing mbok pateni. Kowe tak belani. Wis tak belani pokoke. Iyalah kok Pokoke. salah terus. karemu. Apa? Dibaca iso ora. Apa rasa melu-melu? Wah, ora seru ya Pak, ora gelute ya. Ragu. Aku kepengin weruh gelute wong wedok karo banci kok ngono. Wah gayeng. Nek gelut kene gelut Mbak Tatin mari lho wis. Mari oh. Iso apa? Iso apa? Iso ora kita 3 minggu pisan ya tau kanggo. Gubuk asmara menika. Dilumpuke lho Tin. Iku aku ya melu jaluk. Nek dalang ki ya ora ono kuwi. Ora ya? Nek dalang ki ora nyeremimih ngono kuwi. Aku ki munggah wayang kulit ki mulai tahun 95 lho. Weruh dalan ngrekes ya bengi iki ya. Lah nggih mulane iki aku ora cocok iki jane karo iki ki. Aku mbuh aku ki. Kudune dalange ngeneki kok mah jaluk. Ayo mergo wis kepotong kuwi. Wayangane wis hebat ning prajane kok asor men lho njaluk saweran. Ayo ora apa. Aku le njaluk engko kok jan. Engko liwat wa. Engko. Ya Dik, pinangane sik Dik. Gubuk asmara. Bubuk asmara. Oh. Nyingkar nyingkur. Tin, Kula aku biyen coba ngene gudeg Yujumi jaman isih almarhum Pak Sugeng. Pak Sugeng. Pak Sugeng, ha campur sari jaman semono. Aku karo kae Pak Ibu Cendemung. Terus ngapa? Ya ora meng ngomongke berarti nek wis rawuh asine wis suwe. Aku lagi mayang saiki. Ora melu-melu aku. Lah kalah karo almarhum kalah. Aja melu-melu, sing di luar Jogja jangan ditutup. Jangan melu-melu ya. Ya. Iya, diam Yen ibu saja. ibuke garwane Pak Sugeng yen sok anu pake Sama apa? nyinden. Sok nyinden. Nyinden campur sari aku ora jedak apa-apa. Pak Mas Keswan ki ngeramekke warung kene bendina lho. Lah apa? Buka biak warung dheweke dodol tok-tok ning ngarep kono lho. Ah, aku lima weruh kok. Biyen karo sapa Puspa napa nggih? Ah, Puspa ya kaya Mbak Apri Mimin. Pun. Iya, Mondo-mondo ngeten iki. salah kedaden ya. Kedaden. Aku biyen ya gelem aku. Ah, celutak kan. Ben. Iya, Cen, heeh. Ya tim media. Hah? Ngapa lho urusan? Alah, Apa boleh muni hakir Le. biasa wae. Muni ha muni. Pokok piye. Modal-modal ngono bareng. Biasa. Ya apa? Nek wong ayu ki rasa terlalu over, oh kayak ayu. Ayu. Nah, oh kayak tertutup tapi kok kelihatan seksi ya. Ah. Kayak tidak cantik tapi kok menarik ya. Lembah mana tuh? Wong Wong lanang nek digodhong ngono malah gila. Ora Senyum lho. kecil, menunduk, body language-nya menyapa. Ya, Pak betul. Sugeng Sonten, Mas saking pundi mung dingkluk ngene wong lanang. Wah, langsung golek kamar mandi. Ngapa? Sesuci. Aku mau kan wis arep nembang, lagi dalange ngomong dadi ning kaget. hamu ki godho. Masa to? Nadane Nek sing ora nggodho sing yo piye? kaya aku lho. Ngapet nah. Wiwi tane nyingkar nyingkur. Wah bengi iki tak tutuk-tutuke lek seneng-seneng. Lah piye? Ayo bubar liburan jam 2:30 ora apa-apa. Apa ora tau seneng ah? Ya seneng aku ki anggap uripku nang omah ya seneng. Kok arep gitu. Seneng kok ngono memeni papa. Aku wajiban membantu istri itu lebih baik. Oh, TKP to kowe. TKP napa, Pak? Tenaga kerja pria. Ora TKP aku ki mesake mbok wedok lho, Pak. Mesake apa wedi? Ya loro-lorone.
dalang kono ngomah ngejangan bareng. Ning ya ora apa-apa kena nggo sarapan sesuk. Ya. Ya lah. Oh jenengmu ganti aja Keswan ya. Kijire. Kok kijire? Karo bojone wedi kok. Ayo Bu. Ling semyen ke Ya alhamdulillah Mbak Tatin iso rawuh. Tenan iso sowan rene. Biasane angel lho, Pak. Ya apa ya, Pak? ora ya. Apa laris ya? Lah saking larise. Sakniki laris tur larang. Larang. Ora ya. Nek iki larang tenan, nek kono ya larang. Larang ta? Larangane agama. Apa iki kate-kate karo kancane kok ngono. Kok kate-kate. Oh dadi kaya ngene iki larang. Mulane iki dikukup karo gudeg iki jum ki men mimin ki aja sing nalisir saka angger-angger. Oh sik ngene iki larangane agama. Nggih. Dadi wis tak demak-demek wah tayamum ya. Apa aku najis muga landoh piye kok tayamum nganggo wedi barang. Larangane agama kok. Nganggo wedi ping 7 kok najis muga landoh. Ora cukup ping 7 nek sampean. Kok padake liur kirik. Iku wong menungso kok. Lah iki mau lho larangane. Tak mono kirik ya, Pak. Apa? Nek gedhe kan ora kirik. Apa kuwi? Lali jenenge. Lelampahan kang Tatin kemajuan ya. Kemajuan. Tatin kemajuan. Kemajuan. Nembang kowe nggawa ransel. Kok ransel to, Pak? tak urus nih iki. Maksudnya rangsel apa? Tin kowe ora kurang ajar Tin. Bisa diai sekolah Tin. Iki guruku lho Mbak Tati. Ora ngerti Tin. Iki guruku lho. Guru. Guru nek nemuni gur ngawur ya piye? Ora lah aku takon iki kok iki ra. Oh, daging rumangsaku ransel. Lah, Pak. Sorry ya Tin. Sorry. Aku ngene ijek kuat lho gendong jenengan anak gendong apa piye? Lho, lah yen kowe lilo, ayo. Lek. Wong aku encok kleru kok nyeluk Tatin. Rene ya. Ngapa? Madepan ana, Mbak. Lho kaya dodo to malah. Bani, sesuk rasa ngundang iki wong telu. Ya ora wayangan. Aku disia-sia. Ora, aku sayang kamu, alah. Aku ya sayang kamu kok, tenan Mbak kok. Tati. Tin. Mah gila iki lanang kabeh. Oh iya ya. Oh iya lali. Oh. Pak, kula tak ngomong ya Pak, ning suket godhong aja nganti krungu apa Piye, piye wong Tatin ki ya Iki sedulure wadi. kanca dhewe wadi. Wadi. Barang tak mat-mat iki diwedaki iki raine Tatin ki longsor. Kok longsor gitu? Lah kuwi mbledrek ngono san ora sabae. Oh iya toh. Kuwi rak suntik solikin. Aku mesen bledek. Silikon. Jenengan iki mbok dikelokepi lho. Iki rak ya kaya topeng. Lah belum tahu dia. Kenapa? Inilah make up karakter. Karakter. Iki karakter apa? Karakter biasane wong elek diwedaki men ketok putih ketok cantik urunge bangir men lanang-lanang do tergoda. Betul. Imane ra kuat engko dadi tetekan. Tetekan. Ning nek aku wajah cantikku ku permak karakter men ketok elek men wong lanang ra seneng kehormatanku terjaga. Termaji. Ya wong kan punya cara membentengi diri kehormatan ini macam-macam. Ono sing dengan mencukup dengan hijab, men ra digodha, men heeh to ono aku kan belum siap berhijab. Makanya aku Lanang kok jilbaban. anu maksudnya aku kan make karakter men yoga-yoga iki ora seneng kehormatanku terjaga. Coba nek ayu terus sakjane ngrombong aku ra dedel duel. Dedel. Kok sik to angger omong kehormatan kok ning kene iki piye to? Lah ning endi? Ning kene apa piye apa ning ndi kok kehormatan kok ning kene terus ki sing hormat ning kene iki sapa? Apa ya jenenge ya? Kesucian. Wah. Pak ya kono dihormati tiang bendera kok. Ayo nak mengayu. Ayo, Nak. Katutke nak. Aku dijane jejer iki. Lah kok wedi kene jejer aku, Mbak. Alah. Alah padha wae lanang. Piye? Ya wis karo aku sing genah Alah negro. tuwek. Lho ya digunakan sekali tempo ya ora masalah. Wow, sia-sia. Ini loh, sudah ini tidak bisa dihapusi. Oh, iya ya. Gelamber iki. Sini ditutup, sini Menggelambir. menggambir, ngelegeno. Mangga. Tresno tulus nadyan ingku buk asmara Mangkene
kene iki Anane nan. Terus jak diluke kok gara-gara to, Pak? Oh iya. Iki gubuk asmara sithik. Selak semengko pangawak bojo. Kok sik selane kemecut ae lho. Ayo, Bu. Ya. Yen liwat aku kelingan guguk kae biyen tak goleren. Jos. Ayo Magaleng. Niku napa niku, Pak? Jan Pagarenan ya. Abe. Malam hari ini gayeng banget. Regeng penonton ya luar biasa. Iki lho bisa ya teko meneh. Sponsori oleh Sugeng Rahayu. Rahayu. Hati-hati ya, Le. Hati-hati ya, Le. Sugeng Ya, Rahayu. selamat. Nah, selamat tekan gone. Hati-hati. Ya. Penontonnya ya tertib. Regeng setelah pandemi 2 tahun setengah hampir 3 tahun. Suasana tetap terjaga. Wis kalau nek gak bes minggat to kabeh ngono. Ana wong tuwa mledhe kok dijak omong tok. Lah piye? Boyo. Lah mbok yo Kang Sen. Kang Senam trio ngoten lho Pak mau nyambut gawe iki. Trio iki kuartet. Papat ki ora trio, kuartet. Kuartet. 5 goki. Ayo. Kartu cilik lho. Ayo gak nyingkrus nah, Pak. Apa? Nyingkrus. Pos. Nah, ya terus Apik ngono lho, Mbah. Kurang maksimal ya. paling tak senengi nek kuwi. Ngoten ndi, Pak? Ayo nyingkrus. Apa jenenge, Pak? Iki sing diarani ngepos ngene iki. Iki sing diarani ngenteni selanjutnya bagaimana. Nek nang pos rondo ae berarti ngene iki. Nang pos rondo. Ora yo ngene karo ngene. Lah piye ta? Golek sepine wong sur. Nguyuh. Lanjut ya. Oke, Tatin. Catatan sak jroning ati. Saya marah Matur nuwun Mbak Tatin. Terima kasih Bu Tati.